biasa ki ana telu. Sing pambar ya kuwi sang Desmaraka ana loro Prabupan. Kasus. Manut paut. Berhasil pesan loh, Tang. Dua mie, ini kan 2 mie iki. Loh, kenapa di badannya? Oh, selamat jalan cantik. Adek nih kan, Pak. Sowan oleh Pendhapa Agung Negara Ngastina. Para kaki babarno ana wigati apa wis ageng. Yektine malih-malih apa? Anggonku suwan ana ngarsamu Wadayudana iki yektine. Wong nuruti apa kang dadi pandhriting para kawula Ngastina, tangise para kawula ing negara Ngastina iki. Sing rina wengi rumangsa kasiksa batine merga ora ana kandha tandhane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih. Ing atase para kawula nandhang karuna nglarangi sandhak lawan buga parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak guru. Durung rampung teka semono. Apa wae kang dadi panjangka tumrape para kawula ing handhok marang pintere nalar lan ugi luhuring budi pekerti marambah makapit-apit tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa, ora ana wong fasih kejaba mung pejabat Ngastina. Kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodho, kawula sing goblok. Yen dadi kawula bodho lan goblok, tamurwa ora bakal ana critane wani unjuk rasa mungkuk marang pamarentah negara Ngastina. Iki perkarane wong Ngastina pisan. Kowe wong jowo saka negara Ngastina. Paradene lar nang ndi pisan. Paradene karo campur tangan tumrap lelakon iki. Kowe dudu wong Ngastina, saru diluramu tok melu campur tangan. Terus kok iso panjenenganmu kandha lamun aku dudu wong Ngastina, mongko aku ki yektine trah Ngastina. Mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna. Malah palungguhan iki aku tak ganti takon. Yektine sing duwe hak wewenang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa? Yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa, kenapa sing dadi ratu kok Wadayudana? Yen pancen Ngastina iki hak wewenange para Kurawa, dasare apa wewatone sing kepriye aku pengen ngerti. Mripatmu jarengan bobokku pisan ngene. Iki pujangga kraton Ngastina, manik sasmita kang dadi aran. Sing mbok arepake apa bener? Teko lamun kowe bocah sing lupa karo sejarah. Kowe lak kandhani negara Ngastina wiwit bubar pramanane usaka dadi aturane. Mergo nalika semono ya kuwi sang Kresna Diwayana ya Prabu Abyasa sewek Prabu. Banjur wisuda Prabu Pandu Diwayana dadi ratu kuwi klerune Resi Abyasa. Mongko cetha pramilane putrane Resi Abyasa ki ana telu. Sing pambar ya kuwi sang Desmaraka ana loro Prabu Pandu. Kasus. Manut paugeran kudu sing dadi ratu pambar ya kuwi sang Kasus iki kok wis dilaporne kok. Foto nang kanane rusak wis dikodo wajah orang yang menyandang dibalik dengan kriminal. Datangan aku belakang. Ada. Syaratnya mau balik aku ya balik Ya wis tak balik dulu.
Kapan-kapan ini nanggep nih. Terima kasih Pak Lurah, Bu Lurah, Itu gelungan nah. Oh, Pak. Ratu orang kelong cacat. Simbah Destoro toke cacat apa? Betul untuk kae kita kene cara bina karo ngancani nanang merem. Ah, kata. Ratu kokone prokolo dina kira-kira entuk dadi ratu apa ora? Aku njaba rame. Gomi. Ini berhasil pesan loh, Tang. Gomi. Ki, ini kan gomi ki. Loh, kenapa di badannya? Oh, jalan mio harapan. Bisa demi mugi wonten kali hati oleh iwak. Ning di. Mang. Nek lami lu sini kene. Mateni bisa iki. Yen bisa dimudar janokongan kula pendhawa liyane melu ngenes perintah entel. Dikat dipotong. Potong wis dina ya. Apa obe? Ini udah. Itu gelungan lagi. Amet. Awas nyantol. Amet pagah Amet tae si salah iki. Amet derem kembar lagi. Kita ada ukutan dedet iki. Selamat jalan dan hati-hati Mbak Niken Salindre. Bodoh yo ngono. Ini ada ketok, Bos. Mana ketok ini? Ya, dibuka kan lho. Oh. Kurang mepet. Yo. Di. Selamat jalan cantik. Adek nih kan delik nyar iki. Kowe gede nih ketok iki. Kowe ketok gede yo.